Nggih. Niki alhamdulillah Bapak Kyai sampun rawuh nanging nembe rawuh ben ngunjuk riyen aso napas satu lagu. Setuju? Setuju? Sofi, sini kamu kan belum naik dari tadi. Tak kenal. Geleng-geleng to Bu. Ben ra cengeng. Jatrakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kula kak terngane lho, tergumun-gumun. Apa tergumun-gumun? Lah iki jamaah. Terheran-heran. Terheran-heran jamaah luar biasa. Ibu. Dereng ngantuk nggih? Dereng. Kerduse tase? Lah nek kerduse jelas iki isine entek. Lho kan aku tekani kerduse to. Dereng ngantuk nggih? Ngantuk ya. Ibu lho sampai sang kacang nuklir. Ya Allah. Bu niku turuan bodong nggih. Anjir, mboten apa paring isi. Atom iki nuklir. Nggih mugi-mugi ingkang wau ibuke rada mboten sehat mugi enggal mantun. Sare mamon di teng griya. Benjang kok bali rek ngaji kok. Lah mesake lho kepanasan. Bubuk karo ngrep midhangetaken. Agak. Dadarakan kalian sekar anam rumiyin. Nggih. Monggo. Kasidahan sesuai pengageman nanti. Iki kata saya tadi wanita soleh harum ini. Hanya istri saya berhiasan.
sama Sugeng Nagrakan ada Habitat Samudera Gen. Nah, yuk. Ini pengumuman buat ibu-ibu. Ini kan musiknya rada musik solawatan ning semi-semi dangdut kenceng. Kagem ibu-ibu sepuh mboten sah joget. Kagem sing nom-nom mawon. Dados sing under delay sing isih kenceng-kenceng ngoten lho maksude. Oh cocok, oh nggih ibu. Oh, nah, ibuke semangat lho. Kayak ibuke kok isih kenceng nok. Dadi yo nak kok sampean iki. Heh. Kok sampean kertas. Bukan yo ndelok kan karo serine iki nom. Kembali semoga. Nggih, menika tasih setunggal lagu melih. Nggih. Oh iya Wali Songo ngono. Ning joget. Mek ning sing nom-nom mawon nggih Bu nggih. Nggih. Sing sepuh-sepuh nggih angsal ning tekan ngoten iki. Mbak Linda, monggo Mbak Linda. Tenang mawon. Wis dugi mengke dalu, Bu. Oh, tenang po. Eh, ya rebukan sik karo panitia. Aku stiwasane ayem. Nggih, sakmenika tesih katuran Pangli Peruyung sarangan sekarang enom. Niki saderengipun wonten Wali Songo katuran Padang Bulan Rumiyin. Nah, niki Pak Mudutan niki. Niki saking panitia wau. Niki ngrasake Padang Bulan, Bu. Nggih. Padang srengenge. Kok padang srengenge kobong. Lah mosok ganti padang srengenge. Mosok srengenge kaya rino. Mungkin bukane sing nyiptake lagu lho, Bu. Sampeyan ngobah-ngobah jeneng rabi sisan kok. Nggih, semoga aturan. Rembulan ini, sing
Tepuk tangannya mana buat sekarang nom Bapak Ibu. Alhamdulillah matur nuwun sapa ngerti sekarang nom teng mereka ajang silaturahim sesuk-sesuk ditanggap karo ibuke sing nang cagak ae. Ya Bu ya. Sesuk nak nyunatke apa ngopo. Hah? Nggih kula dongake sedaya men do mondo gampang sugih. Sugih utang. Yo ra. Nek muni sugih utang sing muni amin sing banter dhewe kang utange akeh.